Nuju koyo ngene iki aja diloroi ya. Sesuk malah neh kok. Walah kok Cica kae temen sik. Kayak sapa? Cica. Cica iso bawi. Walah. Piye kabare rek gedang puak kono? Puak kono ya. Pasarku tak cek ya, ternyata kayak ngene ya. Amoh. Gedangnya amoh, guys. Regane mopro. Kasar beli gedang nang pantai wae. Iya, ki asline kudune ning pantai iki wis saiki represent nang pantai, nang puncak. Ora usah golek gedang, guys. gedang iso kaya ngono lho diajal iki. Iki wis ngalah-ngalahi ning pantai to ya. Temen. Heeh. Kayak ngono ndajal ya. Gedang iso kaya ngono ya. Terus wong bluro nggowo niku ndajal gak sing mateni rakyat-rakyat sing cilik ini iki lho. Urung kabeh urung dicatat. Maksudnya urung do payu kabeh mau cek do kontang langsung do ben mesisannya. Mesisan entuk edo montang manting. Gedange puak gulon, puak etan, puak kidul, puak lor. ini tumplek blek. Asine mending Mbak Pring nak gak menyang ya. Nak menyang tambah koyo ngene. Kong, jenengan ndi, Kong? Wong kono wis do nekokno aku. Piye lah jenengan gak mbok kandhani? Nak wong iki jek sibuk kono. Anu kok kandhani wong mutah-mutah gedang ning gatenan ngono. Papa yang mbok satu sekat. Lemek iki Kepok iki. ya. Yang satu sekat. Wonge golek duit nganggo modal. Lagi antek modal. Wah, yo sesuk arene. Mbak Tri. Apa? Lah koyo ngene ya. Ya wi, raja. Tak Yo mateng oke. bedak gak ketahuan. Kulit di. Angger degedeg nak. Aku ratu. Mikirin. Pak Mo. Halo. Gedange ampun. Ora sadho tuku gedang. Tukune apa, Terus? Nang pantai, nang puncak. Ora sida. Bakule cuti, Pak. Cuti bersama, sesuk refreshing. Mari kita cuti. Gedang ora payu ora apa-apa. Sempenting healing ae. Ya. Ya Robi. Jale wong nggowo atusane gak bener wis cites sitok. Nang omahe nyang-nyangane. Angele pol. Ngelepol kok. Ning kene blader ndajal iki. Aduh, ayam beb. Iki lho bakole, Lah gak payu bakule do sodok oleng sithik iki. Yo. Wes senengam nang Dura iki apa? Apane kuwi? Pak dadi dono, Pak. Ben dadi tekokno. Nak gak do tekok tak tekok. Di. Jiro lu kan ono pitu pira? Dang. Mau nek karo bolong wis kok nyok aku wani semene ngono tok nek karo bali tak kena lah. Iki gedang ndek kapan? Iki ya? Lho lagi ndek sore kan. Lha iso koyo ngene. Nek gedang ini iki trenge anu. Yo ngene iki. Oh, yo ngene. Wis. Wong kae trenge ojo ngenteni kowe. Barang ben tak tinggal wis sik. Ya. Are anu, are do kain. Ampun rene. Terus kan ngapakno? Pira. Tunggu. Yo
Iki masuk apa ora? Masuk apa ora? Sangat blue ya. Oh. Anu santai. Bagus. Lah po tangi ben turu barang nggo po? Wis perasaan golek pindho ndek bengi wis prene to. Papa. Iki lucu tok. Jual musik. Kok ngedol. Sopo? Beli tuh kok. Cakep. Gak salah mas. Gak salah ngono. Boleh iki berarti. Duamong iki. Mosok ora enek sing ngenyang. Ning ngono jek akeh gedang. Tak ada menyang sesuk. Mak tuh yo asa tak mak anu Pak. Anu asa tak. Piro? Maksudnya? Larang ya rego koyo ngene rek jek 350 tiba tek senengen. Yo. Ini 350. Ki lek iki sapa? Iki bakal lagi ceblokan kok kono lho. Pitu iki ya wis kuwi ya, De. Rut. Mek jenengan. Apa nek jadi bos teh? Ndi lah anak apa Bu kuwi? Makasih ya. Tapi nek gedang iki. Kuwi sing apa Bu ana sapa? Aku. Payu satrom lho lho. Yo tak kira Bu wen. Cek patang tunduk gedang iki. Gedang ndi? Tuku Pak Lis kuwi. Kuwi lho patang telung tunduk. Wis to. Lah kenapa ape tak gopo? Bos, aku taruh sih, Bos. Kita kira mau sapa kok. Murang-murang lah, murang-murang. Piro? Rek murah-murahan piro jejel? Hah? Telur satu. Kirim aku. Kirim aku. Aku londo ndi bener. Wong ora ngajar Setewi. Telur satu sasine murah ya. Ning kok ya tak guwak ning ndi paling nyanyangane 50. Telung 50 to. Aja to duwe. Ora iki aku Murah-murah kan murah tenan-tenan kan. Kok aku ya tuku ki. Aku 100 ki, 100 njah. Aku wani lha iki rene sing jalu. iya 100 ora enak sing tuku. Saya kan esok mau telu saya kesel. Iya gak iso gua banget tenan kowe. Kalau kowe nandek truk kalau nek roh. Iki lek tuku tak omongi kowe ya. Sudah. Patang bulan karo. Patang bulan karo 80 karo 30. 11 tak Lah, wes. 75 lah nyang telu. Lah iki nek bakulku njaluk roti aku jawani 100. Lah ning kira njaluk aku ora wani. Iki sekolah ora apa-apa gitu. Ki lho les tuku les. Lah yo ki ana sing tuku kok alhamdulillah to. Murah. Lho lah. Endi? Bangetan mas. Gusti kok karo mbok tuku iki edar kathok. Yo Gusti. Rek iso balik iki maksudnya piye lho? Ya Allah ya Robi. Tibake gak ada lewat mobil. Ya Allah. Ayam ora kakek ayam. Badanku rek moro-moro digotongi ngono kuwi lho yo. Kono ku yang Agus. Biraki. Yo ya ora apa-apa kan. Aku ora tuku. Kene iki. Basong tenan tak kok ora basong wong apa itu narta gede duwe. Lah iki kan wong Arab Saudi to. Korea. Indukku gimana toh? Kayak guru-guru gini. Tiga top ini kan satu rapi toh. Sik. Iki piye re? Mosok sik kene iki wis mending nek sojok kalon. Kono jembarang. Lah ya kono lho sing urung kuwi. Iya nak grep pedang rupane gak tau rupane jan koyo apa tau gedang. Gendok lah, kae bakule ya teko langsung balik iki piye kae yo.
Piro tak tuku dele. Ambek kowe murah-murahan lah. Di gedhe ndi? Raja iki. Ayu-ayu koyo sih. Blenter-blenter. Raja iso bosok regane Nang ugal-ugalan sing duwe. mosok. Ora nek aku mosok Sing ijik. duwe ugal-ugalan. Dinyang Ora nek aku. Piro regane? Abang sitok. Sitak apa 5 wi? Piro Mbak gedange abang sitok? Nang kene kok kelar-kelar ra payu. Panjo piro sih? Aku ki adol. Kalau mau aku rung menyang re, iki aku mantau tok Lah lagi. iya iki. Gedang iso koyo ngene iki. Lelep kabeh. Kamu ndak tuku rojo. Piro 40, Mbak? Oh lho. 35. 35. Biasa golek